Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki Gus, kalau badhe tangklet, apabila kita sudah bertemu Allah, mengapa kita harus masih diwajibkan sholat lima waktu? Pun matur suwun. Hatta ya'tiyakal yakin. Wa qala aidan wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa lan sapiturute. Mengapa seseorang kalau sudah bertemu Allah kok ya disuruh sholat limang waktu? Pak, niki berlaku bagi golongan yang diperjalankan Allah di sistem wasilun. Apa sistem wasilun itu? Sistem dari bawah ke atas, ilmu, ngamal, istiqomah, yaitu sistem di mana para kekasih Allah ini masih apa? Menghormati tentang hukum syariah. Sehingga makrifatnya dia itu puncak, wujudnya makrifat puncak notone syariat beliau. Iki wasilun lho ya, wasilun. Syariat itu perilaku dohir. Mulai zaman Kanjeng Nabi Adam sampai Kanjeng Nabi Muhammad. Satu sisi kalau kita bicara syariat itu khilaf. Satu sisi loh ya. Satu sisi. Ini orang yang belum mencapai makrifat mesti syariat itu khilaf. Wis gak usah adoh-adoh Nabi dan Rasul sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad ae lho. Kita sebagai umatnya ini madhabe ono papat, nggih napa mboten? Bahkan lebih. Padahal sing disembah Allah. Lah apa kok ono kunut, ono enggak kunut? Ngapunten. Iki berarti disebut khilaf. Ya syariat iku ngono memange. Ono abang, ono ijo, ono ireng lan sak piturute. Kadar riyoyo. Dik wingi kok tumon riyoyo, Lur? Satu Sawal iku ya situ. Tapi khilaf. Dan keduanya membawa hujah dalil masing-masing. Ya wis ngono Pak, ket biyen syariat iku nggih khilaf. Berbeda. Tapi satu sisi ada syariat yang tidak pernah berbeda. Mulai zaman Nabiullah Adam sampai Kanjeng Nabi Muhammad ada syariat yang tidak berubah. Nopo? Syariat yang wis jadi hakikat. Akhirnya sudah sampai pada makrifat. Ini orang yang makrifatnya puncak, puncak loh ya. Dari sistem wasilun justru syariate, syariate lho ya. Sing disawang wong syariate iku tambah tekun. Tapi syariat iki gak padha ambek syariat sampean kali kula sing belum mencapai makrifat. Buktine pundi? Saya bicara keadaan yang sebenarnya. Ngeten. Salat 5 waktu iku syariat mboten? Syariat nggih. Bagi kita yang belum mencapai tingkatan makrifat bisa khusyuk? Boten. Lah, bagi beliau yang sudah sampai pada puncak makrifat, syariatnya dia waktu sholat mesti khusyuk. Cangkemmu saenake dhewe, son, ana dalile ta? Lah, ngoten sing kemuwaran dalal dalil. Ana bukaan nang nggone surah Al-Baqarah 238. Ana salat loro sing digawa wong arif. Arif iku wong sudah sampai hatinya makrifat pada Allah. Pundi? Hafidhu ala sholawah. As-sholawah niki jamak. Limo maksude ay al maktubah. Duhur, asar, maghrib, isya, subuh, miturut pandangane wong syariat sing durung makrifat. Limo mean. Tapi pandangane wong syariat yang sudah makrifat, nyun sewu, mboten limo, dulur, 50. 24. Niki dulur kula sing wonten ilmu sejati, yaiku ngger sing disebut salat daim. Dalan. Wis, di salat sing sijine. Wassolatil wusta. Wassolah itu adalah mufrad atau ahad, tunggal. Yaiku salate ruh. Bukan salate jasmani, salate ruh. Nek salate ruh tiap detik, Bapak Ibu, mung nok nggone limang waktu saja. Waktu beliau rokokan atine salat, waktu beliau minum kopi atine salat, waktu dia kerja atine salat, ruhnya salat. Waktu jasmaniahnya itu salat lima waktu, atine rohnya yo salat. Wis, definisi takrif salat miturut wong syariat kita dikawiti takbir, dipungkasi salam. Iku lakune salate jasad. Lah, salate roh yang disebut wassolatil wusta. Kalimah ini, Pak, nek disarah di dalam tafsir muhakamah, ulama khilaf. Salat tengah mengatakan asar, ada yang mengatakan maghrib. Padahal asar maghrib itu masuk lima waktu. Bukan itu, dulurku. Al-wusta, tengah iku roh, hati. Pundi salati roh? Ya pundi? Ani'budullaha wajtanibut taghut. Ini enggak pernah berubah mulai zaman Nabiullah Adam sampai zaman Nabi Muhammad, mboten nate berubah. Maksudnya yok nopo? Ani'budullaha wajtanibut taghut iku, son, ojo nyocot tok, terangno li. Ya. Ani'budullah. Dekno atimu menyang Gusti. Urip niku lho. Makanya jenengan nek bar takbiratul ihram kan disuruh untuk membaca doa iftitah, inni wajjahtu, sesungguhnya ku hadapkan rohku kepada wajah Allah. Ya urip kang sejati di dalam diri jenengan kali kula sing gerakno sampean kali kula niki ya dengan rasa dzikir kesadaran wau. Itu maksudnya wa ani'budullah. Lalu wajtanibut taghut, tinggalno. Sakliyane urip sejati, termasuk diri kita, merasa diri kita makhluk apapun, garwa, anak, dunya, brono, tinggalno. Artine aja kok dep atimu, aja ngadep iku arek cilik wau lho. Atimu aja ngadep wujude arek cilik, ngadep urip sing nguasai arek anak kecil tadi. Itu maksudnya. Mulai zaman beliau Nabiullah Adam sampai Nabi Muhammad, wassolatil wusto niki tidak berubah. Kalau sudah begitu, wa aqimus waqumu lillahi qanitin ay khosyiin. Terus si ayat 238 bau. Kalau kau sudah sholat wusto, mongko perintahku muncul, tegakkanlah sholat dengan khusyuk. Bisa Pak jenengan nglampahi. Nek Allah perintah, berarti Allah sudah nyiapno perkara sing diperintah. Son, dalem. Kuwi nek ngelak ombe degan iku, Son. Niki perintah nggih ya. Jenengan merintahne iku mesti wis nyiapno gak mungkin. So nek ngelak ombe deganmu, degane gak ono ngarep, gak mungkin niku, mokal. Padha Gusti Allah merintahno waqumu, tegakkan, jalankan, jagalah, lillahi oleh kui salat mau, qanitin ay khosiin kanthi khusyuk. Berarti khusyuk sudah disiapne Allah bagi siapa? Bagi orang-orang yang hatinya iku sudah sholat daim. Bisa jelas ah? Niki bagi dulur-dulur yang diperjalankan Allah di dalam sistem wasilun, mongko nyotone makrifate yaiku wujud syariate, sing syariat ini syariat jeng Kanjeng Nabi lewat dawuh sallu kama raaitumuni usolli, salato sirahe umatku seperti kau melihat bagaimana cara saya sholat. Udah, ya ikut. Enggak, kebanyakan kita itu gak seperti itu. Pokoknya sholat. Tapi atine belakrak tutuk dindi. Gak madep nang wajah Allah, inni wajjahtu wajhiya, tapi menghadap terhadap sifate Allah berbentuk lilladzi fataros samawati wal ardo, isine langit, isine bumi. Gak madep wujude Allah, tapi menghadap terhadap sifat kuasane Allah, yaiku nyiptakno isine langit, isine bumi. Makanya jangan heran, Allahu Akbar, eling weduse, eling sapine, eling nyambut gaene, eling garwane, eling anake. Wis biasa. Berhubung iki biasa, terus tidak ada keinginan untuk membenahi diri, maka biasa itu akhirnya menjadi luar biasa. Ngene nek dikandani iku muring-muring. Biasae. Pun, satu. Nomor dua, ada kekasih Allah, salik itu Allah perjalankan lewat sistem yang nomor dua, majdubun. Orangnya disebut jadab. Niki golongan sing mboten ngurmati pun mboten eling ambek hukum syariat. Karena apa? Hati dan akalnya dia mabuk terhadap nur makrifat nyatokna wujudi Allah. Lho, nek niki wis mboten saged bahas kula. Hanya satu jawabane, kasih maklum. Maklum. Usume wong poso, rawokoan ning dalan-dalan mewangan. Usume wong salat, suwalan cekak, wis ning ngarepe omah ambek metingkran. Ya Allah. Dan Allah juga kuoso ngelakokno hambane yang seperti ini. Makanya di dalam kitab Hikam niku, golongan yang seperti ini orangnya disebut majedub. Majedub iku apa? Perilakune jenenge jadab. Ditarik Allah ruhnya itu dan akalnya dateng pasebaning bendarane, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkane kasih maklum. Nek wong kaya ngene prei sembarang kalir. Wis. Pertanyaannya, jenengan sekarang dilakokno Allah ning ndi? Kari ngoten mawon. Lah, terus sikapan yang benar bagaimana to, Son? Ngeten nek miturut kula ya. Sak apik-apike wong, sing paling apik yaiku wong sing manut, atiullah, manut. Dilakokno Allah model ya apa, jenengan ati tetep tawadhu. Kersa Gusti, walaupun kula dilokno wong model kaya apa, kula mboten mangkel krana jenengan nglakokno kula model ngeten. Wis. Akhirnya tertanamlah sifat aman ning ati lho ya. Ning ati. Umpama ngomong pilihan, sing paling bener manut pilihane Allah. Umpama waktu ketetapan jatuhnya, manut ketetapane waktune Gusti Allah. Gini ki, Pak, laksana kita itu seperti kuning-kuning kintir ning kali nih kalau ngatut arus. Tapi saya juga menghormati orang yang berpendapat yang tidak sama terhadap saya. Sama monggo sak kerso. Kanjeng Rasul kalau ditanya, sistem sampean wonten pundi ya Rasul? Wasilun beliau niku. Makanya dalam surat Ali Imran ayat 31 Gusti Allah dawuh, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Hei umatku, hei Muhammad, katakanlah terhadap umatmu. Terus pundi kula ngomong sing yok napa? In kuntum tuhibbunallaha, jikalau kau betul-betul ingin menjalin, mendekat hubunganmu terhadap Allah, aslih hablaka, talimu hubunganmu ma Allah, terhadap Allah, fattabi'uni, ikuti coroku. Niku yang dawuh Kanjeng Nabi. Lau ittabi'uni, apabila kau betul-betul mengikuti coroku, yuhbibkumullah, mongko Allah akan menjadikan kamu semuanya sebagai kekasihnya. Pun carane Kanjeng Nabi sing kepiye? Nek cara kula bahas, ana cara sing khusus Kanjeng Nabi diterangke, ana sing cara mungguh Kanjeng Nabi ora diterangke. Sing gak diterangke niku wau lho, Pak, miturut beliau iku tarkud dunya zahiran au batinan, baik secara dohir maupun batin ditinggalno kabeh urusan makhluk. Bukti beliau berangkat ke Gua Hiro, garwa ditinggal, semua ditinggal. Perlune menghadap uzlah dateng Gusti Allah. Inilah akhirnya saya memunculkan yang namanya zuhud. Uzlah iku macam dua. Ada uzlah ninggalkan selain Allah, itu hanya secara batiniah saja. Dohiriyah ndak. Yang nomor dua, ada uzlah zuhud, itu meninggalkan selain Allah secara total, baik dohir maupun batin. Ya wis, iki semuanya nanti kita diletakkan Allah mana sudah, njenengan kalih kula saged namung manut mekaten. Tasik wonten melih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki yai wau dawuh nek salat kapure anteng utawi kapure manteng dhateng Gusti Allah. Dan niki sahabat mawon. Sahabat niku derajatipun tasik unggul daripada wali. Dan niku mawon mboten saged. Terus awake dhewe niki terus pripun niki? Nggih ngaten, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tadi saya jelaskan hadis niku jangan disarah, lah wong sahabate ora iso. Apa maneh kita? Padahal sahabat iku pangkate luwih dhuwur katimbang para wali. Ngene, Pak. Niku wau hadis. Hadis niki sarahe maknane wonten kalih. Setunggal. Nduduhno siapapun kita, apapun status kita, duriyah, punya duriyah atau tidak, sing apik. Jikalau hati kita belum mengenal wassolatil wusto, tidak bisa. Tolong dibuka di dalam surat An-Nur ayat 35. Tentang cahaya makrifat itu diberikan siapa? Dinyalakan terhadap hamba yang bagaimana? Apakah berbicara tentang sakte, sakte? Sakte niku derajat niku lho, Pak. Derajat tabiin, derajat wali, ulama, derajat nabi, derajat sahabat, derajat rasul. Di dalam ayat itu tidak membahas tentang sakte, sakte. Ngerti sakte? Tingkatan tingkat, nurun ala nurin yahdillahu linurihi mayyasha. Sebab kelawan nur cahaya makrifat inilah seseorang akan hatinya bisa khusyuk. Allah mengatakan dalam ayat itu mayyasha, isim nakiroh, artinya siapapun yang Allah kehendaki, siapapun. Siapa yang Allah kehendaki sebetulnya, Pak? Az-Zumar ayat 18 dijawab alladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsanahu. Dialah orang yang hatinya sudah mendengarkan tentang ajaran tauhid, lalu beliau amalkan, laksanakan. Niki yang Allah hamba kehendaki. Padahal ketika ajaran tauhid itu disampaikan oleh Rasulullah bil huda wa dinil haq, ada dua golongan. Faminhum man hadallah, yang pertama dia hatinya mau menerima, yang kedua wa minhum man haqqat alaihi dhalalah, menolak. Ya sudah. Berarti Orang yang hatinya belum bisa, belum ada nur makrifatnya, siapapun walaupun tingkatannya nabi dan rasul ora iso. Gak usah ngomong sahabat, langsung rasul. Bukti. Oke, buka di dalam surat Al-Anbiya 87. Iki saya mengatakan langsung nabi loh nih. Ketepatan beliau adalah Nabiullah Yunus. Bagaimana ketika saat beliau menyampaikan tablignya, terus hatinya tidak menyaksikan wujuding Allah di tengah-tengah kaum yang menolak. Bagaimana? Medongkol, Pak, hati beliau. Berarti ayat 85, 86, 87. Dia tinggalkan. Karena beliau itu ajaran yang dia emban ditolak mentah-mentah kalih kaum. Beliau terus lalu sowan ning ngersani Gusti Allah, "Gusti," nek cara bahasa sakniki ndonga. "Pun kaum kula niki nolak. Sampean hancurkan aja. Saya tak keluar dari kaum." Berarti dia itu keluar dari tabligh. Pak, ayo dijernihno ya tauhid ya. Kaum iso nerimo dan nolak iku nek di belakangnya tidak kersone Allah, saged kaum iku nolak? Boten. Oleh karena beliau tidak menyaksikan Allahnya yang berkehendak atas diri kaum yang menolak, akhirnya ati niki medongkol Nabi Yunus. Akhirnya napa? Nabi Yunus pindah kaum, berlayarlah numpak kapal, akhirnya terjadilah takdiri Allah, Nabi Yunus ikut diuntal ikan, ikan nun. Itu mengandung pengertian apa? Khalwatnya Nabi Yunus kurang. Kurang. Makrifatnya belum sempurna. Ojo mangkel loh jenengan loh. Saya mengatakan sesuai dengan apa isi di dalam kisah Al-Quran. Jadi saat itu ketika Nabiullah Yunus iku artinya medongkol gara-gara tidak bisa melihat, menyaksikan wujudnya Allah di balik kaum yang menolak, maka yang terjadi hatinya adalah gerundel, medongkol. Akhirnya dihukum Gusti Allah, dikholwatno di dalam perut akhirnya napa? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal. Beliau sendiri yang mengatakan, "Kula niki dolim, Gusti." Bentuk dolim napa? Keluar dari tabligh. Wow, lho, gara-gara atine mboten saged nyekseni wujude Gusti Allah. Berarti napa, Pak? Habis niku pun diterjemahno ojo maneh. Wali, wong sahabatnya gak iso, apa maneh kita. Jangan gitu, Pak. Niki podo karo jenengan satu medot semangat umat. Nomor dua, sama halnya jenengan kalih kula iki nuduh lan batesi kekuasaan Allah. Allah. Kula takok, Gusti Allah zamane Kanjeng Nabi kalih wujude Gusti Allah sakniki sami napa mboten? In aroda syai'an ayyakula lahu kun. Ya wis, Allah berkehendak si A, si B, si C, urusannya Allah. Memang, Pak, dulu kami memahami hadis itu seperti jenengan wau. Lah terus kalau yang khusyuk itu hanya Rasulullah, coba dilihat surat Al-Mu'minun ayat 1 dan 2 berbunyi apa? Yakni daknya kepada Rasul atau terhadap orang mukmin? Ayo coba. Ya ayyuhalladzina amanu ning kono qad aflahal mu'minun. Sungguh bahagia, sungguh damai, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khasyi'un. Berarti sholat khusyuk itu bisa dilakukan oleh orang mukmin. Mukhotobnya loh, Pak, itu adalah orang mukmin. Lah, disebut orang mukmin bisa rasul, bisa nabi, bisa sahabat, bisa wali, bisa jenengan kalih kula, siapapun. Mukmin. Boten langsung ayatnya rasul, enggak. Mukmin berarti umum. Siapapun panjenengan. Kalau toh itu hanya terjadi pada Rasulullah aja. Terus bagaimana kedudukan surat Al-Mu'minun iki? Ayo bantah dugi pundi jenengan? Bantah dugi pundi? Intine mek ngeten wau. Jikalau hati kita sifat basariah masih subur, boten saged siapapun kita. Alim ulama notok langit ta boten saged. Sapa tingkatan sahabat pun boten saged, tidak bisa. Apalagi kita. Tapi jikalau sifat basariah di dalam jagate ati sampean kali kula, walaupun jenengan iki kesebut umat makmum, kok iya sifat basariah itu sudah layu dan diganti Allah sifat basiroh, inilah yang disebut qad aflahal mu'minun. Gini iki. Nggih nyuwun sewu, Pak. Kalau kita memurnikan syariat kita, pasti akan mencapai makrifat. Kalau kita tidak mau memurnikan syariat kita, nggih ngoten-ngoten wae. Pertanyaan saya, sampai kapan? Umur kita lho, Pak, sampun di atas rata-rata 40 tahun. Bagaimana kedudukan surat Al-Isra ayat 72? Tolong ayo diresapi. Di situ Allah dawuh, sing sapa wonge mripat atine waktu ning donya isih wuta nang Gusti Allah wujude, mongko di akhirat pun bakal buta. Karena tertutup sifat basariah tadi, Pak. Ya jenengan mangkel nggih monggo. Gak trimo nggih monggo. Kula mboten napa-napa. Kula pun biasa, Pak, ning ngene WA kula niki diceluk anjing babi biasa. Ajarane roti rasa tai biasa. Ajaranmu iku sesat son biasa. Sampak kula dituduh dodol agama. Mboten napa-napa. Nggih monggo. Nggih mboten napa-napa. Kula nek umpami mboten dikongkon ngaji tambah saweneng, Pak. Mari sak esok kelon ambek bojo, ambek anak, gitu ya. Nek ngene iki mulih teko ngaji paling enggak jam 12 ngelihat Umi ngeloni yugane sing alit. Wis soro payah awane nyapu-nyapu masak, mboten tega, Pak, kate tak gugah. Yang abdi wis teko, iki kan malam Jumat. Mboten tega, Pak. Akhirnya kubuat menulis kitab sampak subuh. Yugane tangi njaluk mie. Iku kula sing alit iku tasik petang sasi. Terus Mbak Yuni isih setahun punjul titik. Dadi nyonya niku, Pak, nggih ngemiki kiwa, ngemiki tengen. Hak niki. Nggih. Aku lho gak uman wis. Mari subuh kula deleh awak tilem, mengke jam 7 tangi mangkat kerja. Umi nggih ningali kula turu payah nggih mboten tega. Kapan nggarap PR? Cangkemmu son, nek kapan niku lah kok anakmu kok trucul-trucul recang. Nggih pun, niku kuasane Allah sing mboten saged kula critakno. Pun, Bapak Ibu, dados leres Pak, jenengan wau berpendapat bahwasanya sahabatnya gak iso, apa maneh kita. Pun niku memang kesimpulan kita saat kita itu belum mengerti tentang tauhid, khusus tauhid la ilaha illa anta dan la ilaha illa ana. Kalau nanti jenengan kalih kula nek wis dipahamke Gusti Allah tentang kitab teles Al-Qur'anul Qadim, sebab berangkat dari tauhid la ilaha illa anta menuju ana, mesti jenengan diparingi kefahaman Allah ngeten. Hadis iku ternyata artine siapapun kita, apapun sakte kita, derajat kita, jikalau waktu sholat itu ruhaniyah tidak wassolatil wusta, boten saged khusyuk. Tapi sebaliknya yang nomor dua, apapun dan status apapun jenengan, jikalau sholat lima waktu ruhaniyah barengi dengan sholatil wusta, mongko bisa mencapai khusyuk. Wa qumu lillahi qanitin wis disiapno Allah khusyuk, makanya perintai wa qumu. Oleh sebab itu jalankanlah, jikalau kau tetap mau menjalankan qanitin, kau akan mendapatkan kekhusyuan. Mengaten, dulur. Nggih, tasik wonten, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gus, kula diparingi asma Ketut, Gus. Jamaah jenengan pun lami kula. Badhe nyuwun pirsa, tapi radi keluar saking tema hari ini. Kula badhe tanglet teng jenengan, kula sian kan diparingi ngilmu sabdo larangan kalih bunda kula. Nggih, akhir-akhir niki kula nggih radi ngucap mboten sae kalih garwa kula. Kula nggih radi gelisah niki, carane marekne pripun kula nggih bingung. Kula nyuwun barokah dongane jenengan kalih kalih pripun carane kula nutup alam kasab sing kula alami sampai dinten sakmenika niki. Kula setiap kholwat niku kula diajar kalih jin-jin ngoten niku. Kula sampai ajrih setiap kula kholwat dhewe teng kamar niku teng jero diajar. Akhirnya kula nggih mlayu kadang kala. Kula bingung, Gus. Kula nyuwun barokah dongane, Gus. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngeten, Pak. Ketika si salik itu ada satu keinginan untuk mendekat dan bertemu Allah. Limang kana yarjullaha. Ada memang yang alam kasaf itu dibuka Allah. Ada. Ada yang tidak. Contohnya Kanjeng Nabi. Ketika beliau mi'raj, dibukakanlah alam kasaf. Bertemulah jin, setan. Malaikat, para nabi, para wali, surga, neraka, ketemu, dibukakan. Bapak Ibu, jenengan teori ingin iku ketutup. Menurut kami tidak cukup doa dari selain jenengan. Contone kula wau jenengan jaluki barokah doa. Nggih. Menurut kami gak cukup. Harus bagaimana? Ngeten. Sampean harus mempunyai akidah, keyakinan. Sing buka sapa, sing nutup sapa. Sing iso buka alam kasab sapa, yang bisa menutup ya siapa. Berarti kembalinya ke in asobathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang menjadikan alam kasab itu terlihat ya karena Allah. Yang tidak terlihat ya juga karena Allah. Apabila si salik ini jatuhnya akidah, keyakinannya itu ada di sini, maka sesulit apapun kita menghindari makhluk di dalam kasab itu makhluk gaib, sesulit apapun, suatu saat itu pasti Allah kasih kemudahan. Kalau hati kita sudah beriman, bukanya bukan karena kita berkholwat, bukanya bukan karena kita yang berzikir, tapi bukanya itu karena Allah. Dzikir yang ada pada diri kita bukan dari karena kita, isanya dzikir, isane kholwat, iku hati akidahnya itu jatuh semua karena Allah. Lah inilah nanti jenengan dengan mudah untuk dilepaskan atau ditutup oleh Allah. Tidak suwun jenengan kedah selalu begitu. Sehingga di dalam salah satu makalah kitab Hikam niku dawuh Syekh Ibnu Athaillah ngene. He salik, jikalau bidayah sulukmu iku bener, mongko nihayahmu itu mesti bener. Artinya apa? Jikalau sulukmu itu bener, mesti mencapai makrifat, musyahadah. Berarti kalau sudah musyahadah, meninggalkan alam kasaf. Pundi sing dimaksud bidayah sing bener? Niki lho Pak, sing kula maksud melepaskan keakuan diri yang berkholwat, berzikir, lepas. Niki kan fungsinya ada di zikir sirul asrar toh niki. Melepaskan keakuan diri sebagai makhluk yang bisa berzikir, yang bisa berkholwat, otomatis akan muncul akunya Allah. Lha nek wis muncul akunya Allah, makhluk di dalam alam kasab siapapun tidak akan pernah berani, lebih-lebih nafsu atau jin dan lain sebagainya. Pak nyun sewu, iki pengalaman mawon. Lepase makhluk gaib iku lebih berat lan lebih sulit daripada lepase makhluk kasar. Makhluk kasar kasunyatan niki Pak ya. Niki disebut makom mukhadoroh. Garwa anak dunya brana nglepasi iki gampang. Artine lebih sulit melepas ketika saat kasaf itu dibuka. Sebab makhluk-makhluk terutama iblis, jin iku nguber. Bahkan mungsuhin jenengan. Ayate di dalam surah Ibrahim ayat 3. Wa yasudduna an sabilillah. Mereka itu menghalang-halangi jenengan untuk menuju dan bertemu Allah, dihalang-halang. Wa yabghunaha iwaja. Mereka itu akan berkeinginan terus untuk membengkokkan tujuan si salik untuk wusul dateng Allah, dibengkokno. Berat niki, Pak. Pengalaman kula mawon, mohon maaf, hampir hampir satu tahun melepaskan itu boten kereng-kereng iku satu tahun hampir, sampak kula diwastani koyok wong edan, gak koyok menjadi edan. Nggih pun kersane. Inilah, Pak, proses tazkiyah, pembersihan hati dari kotoran dan perkara-perkara yang menjadikan halangane hati untuk menuju pada Allah. Berarti kesimpulannya, yang bisa membersihkan, yang bisa menutup atau memutus hubungan dengan jenengan hanyalah Allah. Cukup jenengan kalih kula nata rasa iki yen sedaya, bahwasanya semua itu hanya yang menjalankan Allah Subhanahu wa Taala. Pun niku mawon sing tak titipno nang jenengan, urusan berkah doa tetep kula sampaiake. Ngaten. Nggih. Tasik wonten, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun pirsa, Gus, nggih. Kula jamaah pemula saking Nganjuk, Kedungombo. Kula pun setengah tahun mengikuti teng YouTube mulai 2005 awal bulan Rejeb. Satu bulan 2 bulan kalau sering gampang nyetel YouTube ya. Terus kalau melakukan kados jenengan dawuhaken nggih nika, kon biasaken ngampalaken zikir sirru asror. Lah, ketika awal kalau melakukan zikir sirru asror niku bulan Ramadan. Lah, pas bulan Ramadan kalau kholwat niku, ini dumadaan nggih. Setri kula niku ngeneng kula 3 bulan lebih. Kula niku mboten diaru-aru 3 bulan lebih. Pernah niku nggih kula Fatihai nggih surat Toha dan sebagainya, Yusuf nggih. Niku mboten mempan, Gus, saya. Dan selama 3 bulan lebih niku kula mboten ngipi babar pisan. Niku nyuwun penjelasanipun, niku sih. Niku sepindah. Nomor kalih, ketika kawula kholwat atau sholat dengan dzikir surah asror niku, tubuh niki terasa niki goyang-goyang, Gus. Pernah nanti meh jatuh barang nggih. Berarti berputar kanan kiri. Yang saya tanyakan, apakah seterusnya seperti itu, Gus, nggih? Ini ku nomor kalih. Nomor tiga, saya mulai anu tahap belajar, Gus, niki, pemula. Apakah diperbolehkan mengajak kerabat, teman, atau di forum umum ngajak kados niku membiasakan atau istilahnya nggih cara sholat khusyuk atau jenengan dawuhaken pun ngoten mawon. Pun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan dineng garwa iku sudah kelambine, biasane salik niku ngoten. Orang kalau sudah. Orang kalau mau diangkat derajatnya di mata Allah loh, bukan di mata manusia. Wajib ngalami, ngedepi ujian yang tidak ringan. Terkadang sing sugih malah dadi melarat gara-gara ngaji ilmu. Loh, kadang-kadang, Pak, kebalikan. Itu semua atas hitungan Allah piyambak dan pilihan Allah piyambak. Jenengan dineng garwa 3 sasi, istri diam, nggak mau bicara, dan lain sebagainya, 3 bulan itu ujian Allah. Lanjut napa mboten jenengan kholwatnya? Bahkan, Pak, mboten ngoten, wonten jamaah yang saat ini taruhan keluarga, terus ngeten sing istri, "Mas, jikalau sampean terus no ngaji tauhid, ati sampean laku tauhid, sampean pilih mandek gak pisah ambek aku, terus tapi pisah." Tambah lebih berat lagi. Dan juga ada terjadi jamaah wanita juga begitu. Jenengan wau tasik dieneng. Ketahuilah bahwasannya itulah ujian yang Allah hadapkan terhadap kita, yang intinya Allah terus opo ndak kamu ketika saat tak uji seperti ini, terus menghadap terhadapku atau sebaliknya, berbalik arah. Menurut kula, Pak, menurut kula. Garwa diem niku nek ora eneng Gusti Allah ya ora iso diem. Lah, ngoten nggih. Jenengan wajib untuk menyaksikan Allahnya. Kalau jenengan mau untuk menyaksikan Allahnya di balik diamnya istri, mesti sampai nanti akan diberikan Allah hikmah. Mesti diweruhne hikmah. Mesti gak gak. Ternyata hikmah nopo, Pak? Ngeten. Itulah salah satu cara Allah menyapa jenengan lewat garwa meneng, tinggal kita ngrungokno sapaane Allah apakah sapaane istri berbentuk diamnya istri. Kalau kita mendengarkan dan melihat sapaane istri dengan bentuk diame istri, mesti ati sampean gak penak. Ora penak. Tapi kalau jenengan iki nyekseni lan mendengarkan sapaan Allah, disitulah nanti tentang masalah sifat basariah jenengan akan dielongi. Apa dielongi? Dikurangi oleh Allah. Sedikit demi sedikit dihapus oleh Allah. Motivasi saya terhadap panjenengan, Pak, sabar lan ikhlas itu sebagai kunci. Sebagai kunci. Walaupun istri sampak ngomong, "Wis, Pak, pegatan ae," notok gini iki, tetep di situ jenengan gak usah mendengarkan secara syariatnya. Diem mawon, ikhlas, ridho. Nggih niki nek cara Mbah Yai Husain niku mastani wong sing gak kenek dikum gak teles, dipe ragaring meneng. Lebih baik seperti itu memang. Pun iku setunggal. Nomor kali. Ketika saat jenengan kholwat, badan iki bergerak-gerak. Apakah terus ngoten? Dan itu artinya apa? Sebetulnya itu tidak jauh berbeda dengan yang pertama. Itu salah satu Allah cara menyapa jenengan dengan bentuk gerak yang ada di jenengan. Kalau jenengan memandang itu geraknya Allah, bukan gerak jenengan sendiri, maka gerak itu akan diam. Udah. Kalau jenengan boten nyawang iku gerake Allah, masih merasa gerak kita, boten mari-mari. Lah niku napa? Nyun sewu. Ketika saat si salik iki mangsulu, jangan dikira iblis jin iku gak ngintai. Ngintai, Pak. Tidak akan ridho nafsu itu jikalau ada satu hamba yang ada keinginan dan melakukan khalwat uzlah untuk mendekat dan bertemu Allah. Boten purun. Dia berupaya bagaimana cara sekiranya tujuan sampai itu gagal. Dipengaruhilah alladzi yuwaswisu fi sudurinnas minal jinnati wan nas, dibisikkan hal-hal yang aneh-aneh. Kalau jenengan iku memandang dan menyaksikan di balik makhluk semua itu wujud sumbernya dari Allah, maka disinilah coro istilah Nabi Muhammad itu ketika suluk, ketika mi'raj tidak terlalu lama memandang alam kasaf, dia itu terus berjalan sampailah dia ke Sidratul Muntaha, coro jenengan iki alam fana sampai mustawa alam makrifat. Wonten beriku. Terus yang nomor 3, bolehkah kami pemula iki pun ngertos carane sholat khusyuk terus memberikan pituah datang teman saudara untuk menularkan ilmu ini terhadapnya? Boleh, karena ini adalah ilmu hak menurut kami loh, Pak, menurut kami, entah menurut masyayikh yang lain, menurut kami boleh sepanjang dia boten bantah. Kecuali bantah lo ya, kecuali bantah lebih baik jenengan diam. Kalau dia ngerespon, bukalah selebar-lebarnya, qu anfusakum wa ahlikum naro, wonten mriku. Nggih, tasik wonten. Mungkin Ibu ganti nang Ibu saiki, barangkali ada, barangkali ngacung mawon. Nek Ibu wonten, monggo. Kita kasih kesempatan Ibu sebelum ke Bapak lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Syekh. Mengaten dalem minangka diutus nyampeaken dumateng Syekh Mukhlas, terus nyecekaken ngaten, Guru, criyosipun kawula sawijining 3/4 malam nika kawulane nika terosipun dipun mirotaken wonten alam barzah. Lah, wonten alam barzah menika dipun duduhaken kalih bendaranipun ingkang kagungan asma urip, rohipun bapakipun menika. Wonten alam barzah menika piyambake terose namung dipun tangkleti. Aku dudono mbakyumu Nani. Ngaten kemawon. Lajeng wonten basira kawulanipun menika piyambake mangertos sinai ruhipun menika bapakipun. Tapi mboten wujud kados raga menungsa wonten alam donya menika. Lajeng wonten alam barzah menika indah sanget, damai, bahagia, nikmat, mboten tilem, mboten dalu, cerah, terang, tapi mboten wonten matahari. Lah ingkang ruh bapakipun menika namung ingkang dipun tangkletaken namung sakecap. Dados mboten kados wonten alam donya tiyang menika umumipun kathah tutur kataipun, ngaler ngidul dan lain sebagainya. Namung napa butuhipun. Terus kawulane menika putranipun menika dipun teraken dados oh nggih monggo. Menika namung istilahnya namung sakedhepan sampun dumugi, padahal menika logika nalar jarakipun ratusan kilo. Dipun duduhaken wonten ngajeng griya iki omahe. Lajeng sakwangsulipun nika karepe kawulane nika badhe nduduhaken putrane lintu-lintunipun, tapi piyambake mboten ngerespon. Mboten ngerespon. Lah kawulane nika istilahipun wonten basiraipun nika protes dumateng bendaranipun ingkang kagungan asma urip. Ning ndi ibuku? Mboten dipun jawab. Ning ndi adikku? Mboten dipun jawab. Amargi menika dalam rumpun rumah tangga wonten bapak ibu putra 8 ingkang sampun seda bapak ibu lajeng rayi ngoten. Lajeng criyosipun menika ngeten. Intinipun nyun sewu. Kawulanipun menika badhe tangklet dumateng guru panjenengan ngecekaken ruh menika menapa ingkang baku mboten awujud kados raga menungsa wonten alam barzah. Lajeng alam barzah piyambak menika wonten kalih. Setunggal barzah ingkang asli kebarzah, setunggal barzah kebebasan. Dados saged wangsul ningali putra wayah ingkang tasih gesang. Tapi mboten sedaya ingkang dipun tingali, namung setunggal ingkang bajeng menika dipun tangkletaken pundi griyane ngoten. Amargi waktu seda rikala menika putrane kan dereng pindah. Berjalannya waktu tahun-tahun pindah, tapi bapakipun sampun seda mboten pirsa griyanipun, namung ngaten kemawon. Lajeng kesimpulanipun menapa ruh menika ingkang kawula mangertosi nika wujud gambaripun nika dos pundi nggih? Kados ayang-ayang, kados beluk. Tapi basira mangertos wajahipun nika dipun gambaraken usia menika sekitar 35-40, terus ketinggal bagus merusuh ngoten. Lajeng piyambakipun menika ingkang kawulane menika sempet protes menika nangis amargi ning ndi ibuku apa kebarzah, padahal riwayatipun ingkang bapakipun menika memang lampah tauhid. Lajeng ibukipun menika syariatipun menika mangklung sampun manjing saestu. Manjing saestu nggih babagan ibadah, contonipun amal jairiyah menika mboten lepas, mboten putus-putus, terus guru ngaos napa ya selalu ngaos Quran. Ibaratipun piyambake terose kaya saking jendhek dijempol tiyang diparingaken dan lain sebagainya. Selalu mencari bangunan masjid baru untuk Ikut sambung rasa ngaten. Lah, kesimpulanipun ingkang pertama, menapa alam barzah nika sejatosipun ingkang barzah asli ke barzah menika menapa neraka, lajeng barzah kebebasan menika napa surga? Ingkang sepindah. Ingkang nomor kalih, gambar wujudipun ruh menika menapa ingkang dalem kasebut kala wau. Syekh, saderengipun dalem ngaturaken lepat ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz zulumati ilan nur. Walladzina kafaru awliya'uhumut taghut yukhrijunahum minan nuri ilal zulumat. Miturut surat Al-Baqarah ayat 257. Sapa wonge tatkalane ning donya kok ya sudah menjadikan dalam hatinya itu Allah saja saja ya, maka barzahnya itu yang asalnya gelap menjadi terang. Barzah niku, Pak, maknane dinding atau perkara yang menutupi hati dengan Allah itu sudah dirobohkan Allah. Atau sifat basariah dalam hati kita itu diganti Allah sifat basiroh. Tapi yang kedua, orang-orang yang menjadikan hatinya itu terhadap selain Allah sebagai penolongnya, atau di dalam hati kita masih ada selain Allah, maka Allah tidak akan menjadikan barzah itu menjadi terang, justru malah gelap gulita. Artinya di dunia ini orang itu hatinya pasti terhalang oleh kullu ma siwallahi, perkara-perkara selain Allah yang menghalangi dan mendinding, membarzah terhadap Allah. Akhirnya ikilah, Pak, yang disebut hati yang gelap, hati yang mati, kahanane mesti peteng. Bon, niki waktu di dunya. Lalu barang siapa saat menjelang kematian dia itu dicocokkan ruhnya itu, hatinya di dunia ini bagaimana? Kalau mengikuti yang pertama tadi, maka barzahnya itu tidak gelap, bahkan terang. Pertanyaan, apakah ini yang dimaksud jannah? Betul, bahagia, jannah, tentrem. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun. Rasa khawatir, rasa gelisah, rasa takut itu enggak ada. Karena apa? Alamnya itu terang. Beda yang kedua. Siapa saat di dunia barzahnya belum roboh, maka akan masuk barzah yang sifati barzah itu gelap. Jadi dindingnya ruh itu belum roboh, akhirnya terhalanglah hatinya itu. Inilah, Pak, yang disebut su'ul khotimah. Ini jadi secara hakikat jenengan sing golongan pertama tadi sudah masuk ning alam akhirat, sudah masuk ning alam surga hakikate. Lalu pindah alam. Ketika pindah alam dari alam dunia ke alam barzah dengan bentuk jasad ini pisah dari rohnya, maka roh itu mboten bingung. Karena waktu di dunia sering bertemu Allah. Sehingga ketika wa inna ilaihi roji'un, kembali terhadap asalnya, niku nggih mboten bingung. Sayaquluna alladziina qalu udkhuluha bisalamin aminin. Seluruh isi langit niku dawuh. Sing dawuh dikongkon Gusti Allah dawuh. Dawuh ngeten. Selamat datang. Perjalananmu aman, tempatmu sudah disiapkan. Ini yang dimaksud cara syariat itu jannah. Inilah Pak golongan yang bighairi hisab. Sudah tidak dihitung. Sudah tidak dihisab karena waktu di dunia sudah tidak ada keakuan diri. Wis orang ngaku. Semuanya itu dikembalikan terhadap Allahnya. Beda yang dengan yang kedua. Waktu di dunia hati kita selalu ngaku-ngaku. Lu inilah alasan mengapa munculnya hari perhitungan, hari penghisapan itu di sini. Dihitung sebabnya ada yang kita aku-aku tadi. Sehingga ketika saat proses alam barzah lalu alam yub'ats wa min waroihim barzakhun ila yaumi yub'ats, dia akan mengalami alam kebangkitan, akan mengalami alam penghisapan. Dia mengalami semuanya itu karena belum sempurna. Jadi memang barzah ini boleh saya katakan dua jenis. Ada yang barzah itu gelap, ada yang barzah itu terang. Ada yang barzah mudlimun dan musyrikun, gelap dan terang. Tergantung ketika saat di dunia posisi kita, hati ini ada di mana. Lalu yang kedua, apakah wujud ruh sesuai dengan apa yang kuceritakan tadi? Jawaban saya, Pak, tergantung. Kalau jawabnya saya dari sisi syariah, ar-ruhu wallahu khalaqakum. Ruh ini masih termasuk babakan makhluk yang Allah ciptakan. Syariat makhluk. Lah, ketika saat ruh atau hati itu terus melakukan perbuatan golongan pertama, yaitu selalu dia menyandang hatinya zikir kesadaran kepada Allah, sehingga ditarik Allah ning makom makrifat, nama ruh itu tidak ada. Kalau nama ruh itu tidak ada, berarti makhluk pun tidak ada. Yang ada hanyalah illallah. Kalau bahasa surat Toha ayat 14, innani anallah. Loh. Kalau sudah di alam ahad ini yang ada cuman ingsun Allah, maka bagaimana wujudnya? Apakah sesuai dengan yang saya ceritakan di depan? Kembali kepada dawuh laisa kamitslihi syai'un. Tidak bisa kau serupakan batinnya itu dengan sesuatu yang lain. Ini. Tapi Qur'ane sampun dawuh, Allah iku bukan hanya wujud batin aja. Tapi wujudnya Allah juga zahir. Wis, iki sing sangat krusial dan menjadikan bentrok di tengah masyarakat. Ya lewat surat Al-Hadid ayat 3 niki. Wadzahiru wal batinu. Lah, untuk mengungkap Allah dohir, prosesnya, Pak, ngeten, wis tak fahamno cara akal dulu, ngeten. Anane cahaya niki sebabe anane setrum, betul? Kalau tidak ada setrum, gak mungkin muncul cahaya niki. Lah, wujude cahaya ya padang iki. Gusti Allah dawuh ngeten. Wujud batinku iku ya ben dikenal kawulaku tak lahirno. Sing disebut Nurullah. Cahayane Gusti Allah. Lah, wujud cahayane Gusti Allah isine langit, isine bumi. Ya sing sampean sawang kali mripat dohir niki lho. Iki kabeh Nurullah. Sekarang begini. Bagaimana caranya Anda tidak membedakan wujudnya setrum dengan cahaya? Kalau jenengan sudah ditarik di situ, maka akan nyata tidak hanya wujud batin Allah, akan tetapi wujud zahir. Berarti wujud Allah itu tidak hanya bisa disaksikan hanya dengan ainul basirah, tetapi juga bisa disaksikan ainul basari. Ya. Mungkin jenengan pernah dengar keterangan di syariat ini. Sesuk iku ya nek wis ana akhirat surga, awakmu iso ndeleng wujude Allah tidak hanya secara batin, tapi juga secara dohir. Ya niki maksudnya. Tapi Gusti Allah dawuh ngene sing bingungno. Wujudku batin iku ben dikenal kawulaku secara dohir, tak lahirno rupa Nurullah iki. Tapi Nurullah duduk wujudku. Lah, bingung sini iki. Boten, Pak. Bagi sinten? Bagi jenengan yang estu-estu ditarik Allah ning alam ahad. Sehingga antara wujude setrum dengan wujude cahaya la farqa bainahuma. Tidak ada bedanya. Loh, jenengan nek wis tetuk kuno, sudah sampai di situ. Hati-hati. Hati-hati sampean wicanten. Sebab sampean nek umpama metu muncul di dalam wujud Allah dohir, sing bingung senes sampean, sing resah iku bukan jenengan, wong sing durung tutuk kuno. Ingat Sayyidina Ali pernah dawuh, aku duweni satu sak. Karung ilmu. Tatkala ilmu iki tak gelar di tengah orang mukmin, darahku iku dihalal. Dihalalno. Wis. Ya cuman kula mung pesen mawon, hati-hati. Jangan kemalan, jangan kemalan ini bahasa Indonesia ini apa, Pak? Jangan terbiasa. Hati iku buka wujud dohire Allah terhadap orang yang tidak sefrekuensi terhadap hati jenengan. Itu nanti akan menjadikan, tidak menjadikan tambah iman, justru menambah keingkaran mereka. Niki pesen mawon. Tapi nek wis kadung merosot, ngerti merosot? Ya sudah, ya napa malih. Berarti aran roh itu enggak ada, mboten. Sing wonten aran ingsun. Sing ingsun iku kembali kepada urip kang sejati iku, Pak. Niki kalau sudah sampai ning alam makrifat teng mriku. Jadi wujud roh iku apakah yang kuceritakan di awal? Kalau jenengan iku melihat pada saat itu seperti bayang-bayang atau yang bagaimana, iku mah proses untuk menuju wujud sejatine Allah. Makanya mengapa para masayeh dulu iku dawuh wujude Allah itu yaiku sing disebut galihe kangkung. Ya seperti itu. Menerjemahkan dari satu ayat laisa kamislihi syai'un. Bahkan ada yang mengatakan ya kosong iku sebetulnya yang berisi. Mekaten. Tasik wonten. Yen sing menika wonten ingkang dereng dalem aturaken dumateng guru. Menika cukup lami lampah menika. Dados dari 3/4 malam, fajar subuh, wungu ya Mbak. Menapa kawulanipun menika lajeng badhe mandhap niku terus sikil niku ngececeng ingkang sebelah kiwa terus. Dipun tekuk ngoten terus luar biasa sakite. Akhiripun badhe wonten wingking nggih nyun sewu radi kasar, badhe ngengek. Menika ngengek niku ngantos diselonjoraken. Tapi nggih namung sekedar incip-incip. Menika tasik tumut babagan menika. Babagan menika tasik tumut terus piyambake nggih mempertahankan supados ampun enggal-enggal ical malih ngaten. Lajeng menapa ingkang dipun pikajengaken bendara ingkang kagungan asma urip nika. Nggih namung cekap, matur nuwun. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ketika saat ruh diperjalankan Allah untuk mendekat dan bertemu, dan jikalau sudah bertemu Allah, kadang-kadang niki juga Allah menghendaki terbawa sampai di alam kesadaran. Kalau terjadi seperti itu, maksud Allah adalah untuk menyatakan bahwasanya al-haq itu nggak bisa dibantah. Artinya apa? Kebenaran satu proses perjalanan si salik itu bukan karena tekune salik. Dalam berkholwat atau berzikir, mboten. Semua itu dasare karena rahmati Gusti Allah, pertolongane Allah. Tidak jauh berbeda dengan kita yang ada di alam muhadharah niki lho, Pak. Di alam muhadharah niki jenengan kalih kula, kebenaran yang tidak bisa dibantah adalah isine surah As-Saffat ayat 96. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Gerak sampean kalih kula niki sedaya sing gerakno Gusti Allah. Disusul hadis Kanjeng Nabi, la haula wala quwata illa billah. Kebenaran ini nggak bisa dibantah. Kecuali sing bantah niku nafsu, keakuan diri kita. Ya, inilah, Pak, menjadikan sebab hati kita semakin jauh, semakin gelap terhadap Allah. Nggih. Asli ini mboten saged dibantah. Kebenaran ini mboten saged dibantah. Coba ayo dipikir sing adem, sing alus. Nyantai mawon. Kira-kira jenengan kalih kula kesebut wong ahli ibadah, wong ahli ilmu, sehingga dikatakan ngalim. Hetah, di balik itu semuanya yang memiliki siapa? Ayo sing dingen, sing kalem mawon. Gak usah kesusu egoisme kita yang kuat. Kira-kira kita itu punya hak mboten atas kemilikan apa yang kukatakan alim, ahli ibadah, ahli sugih, ahli jabatan, kira-kira? Kalau seseorang itu mau berpikir dengan cerdas dan hati bersih, maka tentang ayat dan hadis ini kita nggak bisa bantah. Mboten saged. Kalau yang didahulukan ego kita, baru bantah, Pak. Lah, inilah, Pak, ya. Allah sengaja menjadikan dua kelompok itu untuk membedakan mana di antara golongan hati ruh manusia itu ahlul jannah atau rohmah dan ahlun nar atau ahlul azab ada di sini. Kita orai bukti. Gak usah kita mikir tutup akhirat secara syariat besok, di dunia aja. Bagaimana kalau kita bantah ayat dan hadis itu? Ketika saat jenengan, saya tidak bicara tentang kita nggak punya apa-apa. Jabatan punya, kehormatan punya, pengikut ribuan, harta melimpah. Aku bertanya, sudahkah pertama hati tenang karenanya? Kedua, kekalkah abadi perkara itu selama-lamanya dengan kita? Mohon maaf. Saya misalnya punya status itu, mesti saya takut jadi orang miskin. Mesti saya takut kehilangan jabatan. Mesti aku takut ditinggalkan umat. Lah, bentuk takut dan khawatir hati saya seperti ini menunjukkan bahwasanya Ini adalah siksa Allah di dunia. Udah. Karena rasa yang muncul ning dodo iki, aku diri makhluk yang segala-galanya tadi. Apalagi kalau kita dijatuhkan sebagai orang miskin, nggak punya jabatan, nggak punya pengikut, alias gembel, wadah, stres, Pak, niki, stres. Dan inilah fakta di lapangan, memang seperti itu. Sehingga ketika saya dijadikan orang yang kaya, tidak bisa amanah dengan kekayaan itu. Ketika saya dijadikan orang alim, tidak bisa amanah dengan kealiman itu. Dijadikan seorang mempunyai jabatan, tidak amanah dengan jabatan itu. Karena orientasi hati saya itu semuanya isinya dunya. Pun titik. Akhirnya khawatir dan takut saya ditinggalkan dunya iki. Padahal dalam waktu yang sudah Allah tentukan, hatta ya'tiyakal yakin, datangnya satu ketetapan yaitu kematian, mesti berpisah. Mesti berpisah terjadi. Lah, itu akan kusadari hati saya tatkala idza ja'at humus sa'atu baghtatan. Tekone nazak, tekone kematian, baru sadar. Jare Gusti Allah ngene. Kan dawuh ngeten para arwah iku. Gusti, bangsul ning dunya melih walaupun sesaat. Kula tak mertobat, tak sadar. Allah jawab bagaimana? Cung, ger, kasep. Matahari sudah terbit dari barat, ikut tetanda pintu tobat tertutup. Wis nggak ada kesempatan sudah. Oleh sebab itu Allah memberikan peringatan kita sekaligus warning di dalam surat Az-Zumar ayat 54. Dawuh Gusti Allah ngene. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli ayatiyakumul azab. Kawulaku sadurunge tekane pati wis ndang baliyo menyang aku. Wis baliyo. Artinya jenengan kali kula ati iki proses balik kudu nrimo, kudu nampa, kudu mendapatkan guru akhirat. Yaiku guru sing ngebabno hanya tentang ilmu hati, supaya menjadi hati yang asalnya mati menjadi hati yang hidup. Yang asalnya kita menjadi budaknya hawa nafsu biar menjadi budaknya Allah. Qad tabayyana rusdu minal ghayy. Niki. Setelah itu kita akan mendapatkan ilmu dari sang guru akhirat itu, terus melaksanakan kholwat, proses tazkiyatan nafsi, pembersihan makhluk-makhluk yang sudah masuk di dalam hati. Itu disebut tazkiyah, pembersihan kotoran hati. Habis itu bersih lalu diterima dening Gusti Allah. Tapi jikalau kita tidak mau lekas untuk kembali kepada Allah, apa jawabannya ayat? Tsumma la tunsoru. Kau tidak akan pernah mendapatkan pertolongan dari Allah. Wa qala aidan fafirru ilallah inni lakum nadhirum mubin. Kanjeng Nabi dawuh ning Quran, ngetutno dawuh Gusti Allah. Larilah lekas kamu kepada Allah. Aku iki cuman memberikan sistem atau peringatan saja. Berarti bagaimana? Rasulullah tidak punya hak memaksa. Enggak. Artinya iki hak asasi umat, monggo sing purun rimo, monggo sing ora purun rimo alias nolak. Ingat, sebetulnya kebenaran Allah itu tidak bisa dibantah dengan apapun kecuali jikalau hati ini terkuasai oleh hawa nafsu. Oke, tasik wonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula jamaah saking Prambon Nganjuk, Gus, badhe nderek tanglet. Sepindah, menawi kholwat khusus niku napa diwajibaken bersahadat? Menawi mboten, kados pundi? Kaping kalih, menapa bab daharan niku saged mempengaruhi perjalanan kula nglampahi kholwat? Contonipun kados jeroan utawi kepala ayam napa ngoten niku. Sampun mekaten mawon pertanyaan kula, Gus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Apakah kholwat khusus iku wajib bersahadat? Kalau yang sampai maksud syahadat diucapkan di lisan, boten, boten. Apa sih syahadat itu? Menyaksikan. Wajib bagi si salik yang disaksikan ketika khalwat itu illallah, hanya Allah. Tapi tidak dilarang jenengan iki khalwat khusus sebelum masuk ke ranah sirul asror. Iki nggak dilarang jenengan tawasul, baca syahadat, baca istighfar, nggak dilarang. Boten. Walaupun itu diucap secara lesan. Kalau diterjemahkan syahadat ini secara ruhaniyah, wajib. Boten lesaniyah niki lho ya, bukan ruhaniyah. Apa syahadatnya ruhaniyah? Tujuan salik ketika suluk niku nyekseni Allah. Lah, itu akan bisa nyekseni hanya wujudnya Allah ketika si salik sudah di makom musyahadah, makom makrifat. Lah, sebelumnya proses si iling kono, si iling itu. Atiku si meroso awak sing kholwat dan lain sebagainya. Oke, kalau ini proses rapopo. Tapi ingat, tujuan si salik niki hanya menyaksikan wujud Allah. Kalau ini yang dimaksud, ya wajib. Karena itu tujuan si salik. Pun satu. Nomor dua, apakah makanan ini akan menghalangi si salik itu untuk wusul? Nah, ono pesen si salik itu dua hal. Apa? Birriyadoti wal azkar. Riyadoh. Riyadoh itu prihatin yang ada kaitannya asupan makanan jasmani. Kudu betah luwe, betah melek. Maksudnya di situ. Makan yang dimakan yo gak oleh ngawur. Mana makanan yang menjadikan nafsu syahwatul farji itu kuat, dikongkon ninggalke. Lah, apakah ini nanti akan bisa menjadi faktor penghalang si salik usul pada Allah? Jawaban saya, sing sowan iku ruhaninya. Ndase pitik iku panganane roh apa panganane raga to, Pak? Halo. Panganane roh, raga. Panganane ruh niku adalah ilmu, amal, istiqomah yang disebut takwa. Niki sandangane ruh. Ketika jenengan sudah nerima hatinya tentang ilmu tauhid, lalu ngamal yang disebut kholwat, istiqomah, jenengan iki ketika terus melantungkan sirul asr podo karo ngene, sama halnya dengan sampean iki telah menjaga hubungan ati sampean datang Allah. Aslih habla qalbika ma'allahi ta'ala. Jagalah, bangunlah hubungan talinya hatimu langsung kepada Allah. Zikir itu berarti jenengan zikir iku ibarate cara tanaman sudah sampean tandur, sampean datangkan asupan yang dibutuhkan pohon ini tadi, airnya, mesnya, apa pupuknya, sampean jogo dari omo-omo. Lama kelamaan akan membentuklah akarnya pohon semakin kuat, Pak. Gecokan tanah semakin kuat, bahkan berbuahlah. Ibaratin jenengan kalau terus berpikir nur tauhid di dalam hati sampean ini akan Allah ganti dengan nur makrifat. Cara pohon bentuknya buah, berarti wujudnya nur tauhid itu adalah nur makrifat, wujudnya nur makrifat makom makrifat. Berarti syahadat sampean sudah benar. Pun niki. Jadi kalau sudah di sini, Pak, maka makanan itu bebas. Bebas. Tapi proses perjalanan sampean kali kula ketika mencapai makom makrifat nek iso hitung-hitung ngambek ben dadi wong irit. Bendina makan pohong sampak sing gedhe wetenge tok. Kudu wani betah luwe lan betah melek. Di samping betah luwe betah melek, satu sisi ati selalu menjaga dzikir tadi. Jadi napa? Menurut kami makanan ini hanyalah toto kromo mawon. Coba ngeten, sampean bedakno weteng luwe ambek weteng wareg. Pas jenengan njalukan nang garwa iku weteng luwe apa wareg? Apa maneh mangane sate sing bangsane kewan-kewan. Lho, bapake tole niku mantak mantu. Tapi coba nek jenengan lemes, gak duwe daya weteng luwe. Artine napa lho, Pak? Ngene. Untuk mencapai tajalli kepada Allah, nyaksekno wujude Allah sing paling berat Wangel di saat jenengan iki syahwatul farji kalih garwa. Bukan berarti mboten saged lho ya. Wabot. Lebih mudah jenengan bisa bertemu Allah, nyaksekno wujudi Allah ketika saat jenengan sholat atau dalam keadaan sendirian, gak beraktivitas, ngeten luwih mudah. Nek dibanding dengan ketika jenengan kalih kula nggarap PR. Ya coba sampean coba mawon. Kira-kira ya nopo? Bapak Ibu hadirin, berarti tidak secara mutlak makanan itu menjadikan faktor tertundanya wusul dateng Gusti Allah. Cuman toto kromo munggu salik sing belum sampai makrifat nek iso. Ngoten lho. Tapi tidak menjadikan itu penghalang. Sing menjadikan penghalang paling mutlak niku adalah muncule aku diri makhluk. Ini ki. Awalus niki. Tapi beh angel ilang-ilangane. Ingat, muncule aku Allah di dalam hati itu tidak bisa direkayasa. Tidak akan bisa muncul aku Allah dengan sendirinya dalam hati jikalau aku makhluk iki masih muncul. Mboten saged. Artinya Allah sengaja tidak akan mengganti sifat basiroh terhadap hati seseorang manakala hati seseorang sifat basariahnya masih subur. Wis. Nggih. Tasik wonten? Cukup? Nggih pun jam 11.30 pun. Bapak Ibu hadirin, monggo ditutup sarana doa. Apa yang sudah Allah berikan ilmu pada malam hari ini, estu-estu menjadi ilmu ingkang manfaat barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Lahumul Fatihah.